Jangan tamlantem, konangan kapitalisme. Sandalku dhewe yo kapitalisme kan ra weruh ana kolam sawah ngono ki ra urusan to. Oh, sandalmu kapitalisme mencemari sawah ngono. Ha iki kapitalisme iki, Bro. Enak to iki. Join yo, join kapitalisme. Enak. Lah iya. Sing penting sapa iki yo? Rakyat. Enak wae dhewe nyegur ning kono ki ben iso merasakan penderitaan rakyat. Yo ayo. Oke. Tapi